Ezzel. Ez meg. Ez meg. Hát a lón. Kipa van lóra, kipa lóra. Ini ini meta asih kok. Meta. Ora kan kan. Boleh tertaruh sampai setengah kasar. Gol soalnya cah kabeh kok. Awet ngene ra kok. Tapi ora no. Soale. Kan soale. Ku pentil lu. Eh? Mane soale ni sor pentil. Ape? Jadi kan? Ayo, ayo. Kayu. Wis par, Bang. Bagus. Ngomong kayu. Wis par. Ah, ngono ae, karo ngono. Par itu sih aku kan kuli. Kamu bola apa ora, Bang? Ngomong anake, Cak, ngene bin rada kuwi melekan. Kune longi ya. Lah ana wangi. Wis tak longi, tak ketoki. Longi siji terus sak arep. Wis tak longi, wis sing geger, sing geger tak longi sing ngarep ora. Pol ngisor. Wis ngadulongi anjeg ngene lho malah. Pol ngisor ae kok.